Bapak Dirman bareng Ibu Guru Haida, anak Arjuna Ireng sing duwe lagu Mbak PR. Tobat juragan empang awas bakal panen terus oke aku dikirimi. Tapi pamitan dingin karo Ibu Guru Haida ya kuambaran ikhlas dijo. Bagus teman rupane sapa bae arane wayang senenge yen sudah dijodone. Tobat Bapak Dirman sedulur tua si koral dewek sedulur Bapak PR ganteng gagah perkasa satria sing pendawa Arjuna Ireng gawe pikiran puyeng gawe pikiran puyeng. Juragan empang Bapak Dirman minangka sedulur tuane Bang BR sing paling boral disenggol kembali kangge Ibu Guru Haida sing paling sayang. Sehat selalu semuanya, terima kasih membaik, semoga terhibur. Najan ireng wonge tapi ganteng rupane, senajan ireng kulite bagus ning tingkah lakune. Bapak Dirman bagian Arjuna Ireng julukane wong ganteng manis yen dipandang mesem akeh wong wadon kesengsem. Arjuna Ireng satria ganteng gagah perkasa satria sing pendawa Arjuna Ireng gawe pikiran puyeng gawe pikiran puyeng. Obat juragan empang Bapak Dirman bareng Ibu Guru Haida sing paling sayang. Tobat Bang BR sing de lagu sehat semuanya amin. Bapak Dirman minangka sedulur tua sing paling boral asila. Tobat semoga dikatakan rezeki ini Bapak Dirman bareng Ibu Guru Haida. Najan ireng wonge tapi ganteng rupane, senajan ireng kulite bagus ning tingkah lakune. Bener Tobat bagian Arjuna Ireng julukane wong ganteng manis yen dipandang mesem akeh wong wadon kesengsem. Arjuna Ireng satria ganteng bagus teman rupane sapa bae arane wayang senenge yen sudah dijodone. Obat Ibu Guru Haida ganteng gagah perkasa satria sing pendawa